Nah, ning kene iki lho Mas, gandeng panjenengan di lek nimbali sinjen-sinjen kikung. Iku kudu mawas diri njaga-njaga lek wis umurmu sepuh njur ndak berkecimpung ning budaya. Kowe kudu siap-siap. Sing kok gayuh besok ki lek wis rampung ndagel ora kuat ngen-ngenmu piye? Arep dadi apa? Yen aku wis tegese wis kasarane ora payu ning panggung. Panggung kene maksude. Ya. Aku ngenenku wong-wong ki ora iso melepas atribut secara brutal atau secara dadakan. Aku tetep arep gareng ning ora ning panggung ini ning panggung wayang wong Ngesti Pandhawa. Lah wis tuwa kok apa ya payu ning Ngesti Pandhawa ning panggung. Seniman tidak terbatas umur, waton isih kreatif, isih payu. Oh, ngono. Ora ana batas umure seniman. Yen kowe arep ndi? Kowe arep ndi yen ora payu dalang? Ya ngetutke tole tatit. Oh, tak kira ngetutke sinden. Wis ora kuat lek ngetutke sinden. Aku sik duwe harapan kok tole tatit. Dalang. Engko pake sing ngruwat. Wong awake dhewe penuh sukerta kok di rumah. Yo dibawani kaya ngapa? Aku lho. Heeh. Aku rapal dituntun ya, Nduk sayang. Nadyan wujute mong apaksi. Tahu bulat. Digoreng dadakan. Pokoke wong tawa lho. Sri, kok Sri Uning kok. Agawe. Lah kok nindinge Sri Uning kok. Ampun, tembake padha niki. ampun manut Mas Dargombes niki lho Pakde. Apa? Agawe talining bro. Kowe suli saja. Lendrongne lho niku. Agawe talining bronto. Kaya wong idung. Ya kuwi lho Pakde terano, kelemane wong ayu ndang nyengkakne. Oh, aku mulo ndek bojo elek wae. Ayu nyedot penyakit. Heeh, pathokane wong ora payu.